Kene iki rumah makan. Nek arep tuku. Ora enak. Lah iya. Malah bapaknya mau ngomong. Nek ning kota-kota iki ning Wonosobo ning kota iki PKL PKL iki mie ongklok iki akeh banget enak-enak nek nemu iku 7000 gak rega ning murah. Thank you.
iki sapa dhuwur pisan delok ngisor. Ya malah wong. Malah ning kene iki malah enak. Lek ning ngisor ki ora ketok kono-kono ki ngisor kono ora ketok. Ketok dalan ya tekan ngisor. Udaranya adem juga ini kak.